Atusan santri cilik dinten Rebo siang rebat unggul salebeting lomba kreativitas santri cilik 2019. Margio tumapaing wulan Ramadan, Sekolah Terpadu Anisa Mbangun Tapan Bantul gelar sawetawis lomba kangge santri cilik. Kadosta lomba apalan surat Al-Qur'an, lomba mewarnai, balita sehat lan ugi fashion show. Atusan pamupu saking Kabupaten Sleman, Bantul lan Kota Yogyakarta tumut ngergengaken lomba tahunan menika. Kepala Sekolah Terpadu Anisa, Anisatul Ma'rifah meratelaken, saben taun dungkap Ramadan, Sekolah Terpadu Anisa tansah gelar lomba kreativitas santri kados makatan. Kejawi kangge ngasah kasagedanipun santri cilik ing babagan agomo, wonten ing kalodhangan kasebat ugi dipun sisipi piweling kangge mahargya tumapaing wulan siam. Ramadan inggih wulan ingkang kebak berkah. Pramila kedah dipun pahargya kanthi kebak raos bingah mliginipun tumrap para muslim. Pan kami bisa menyelenggarakan event seperti ini untuk menumbuhkan dan membangun kreativitas anak, sportivitas dan prestasi anak dari sejak usia dini. Anung Zainuddin, Jogja TV.